Oh iki mbok celuk kami tua apa piye? Terus aku mlaku ngono lho, Pak. Engko terus ketemu awakmu pergi wae mlebu mbu. Ngono? Ya. Ya. Oh. Iya to. Iki lho aku ngenteni Pregiwa jarene ketemu ning kene. Bakal tak rabi kowe Cahayu. Pak. Metune Pregiwa pripun, Pak? Wonten gendinge mboten, Pak? Enak no kan. Enak. Ya. Jenengan dalangi lho, Pak. Kula medal, Pak. Pregiwa. Nalika semana endang Pregiwa mijil saking Taman Sari kairing tembang Gubuk Asmara. Pak, lha iki Pregiwane jithol kowe iso Gubuk Asmara iki lho. Sampeyan iki piye tujuane iki dalang iki? Pak, ora ning nggon liyane to, Pak. Mosok kok iso Gubuk Kowe to, Asmara. sak sirmu lek mau metu kanggo giringan apa sak sirmu dhewe wis. Iki aja Gubuk Asmara. Anu Mas, pangkur Mas, pangkur. Oh, pangkur. Pregiwa aku